disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang apa? Apa ini? Apa bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu genti slendro wae, genti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Jadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Lah iya. Kakek diem dulu kakek. Oh, kakek. Iya toh, kakek. Oh, wis tuwek mendo ya. Nah, iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya, Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mama, Mbak? Mama Niken. Mas Bandi enek ora Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to, Mama? Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan. Ya yo. Lelampahan kangka wuri. Piye to Mak? Ya bener, bener Nduk. Ya ora apa-apa, bener kuwi bener. Nah. Ya yo. Tresno tulus. Nadyan ning gubuk ya. Nadyan ning gubuk asmara. Yeay, iso toh? Iso. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anaknya seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya waranggono. Nah ya Pak ya ndek anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bungano. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan wong dekne kopi apa teh? Teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampe nek kaya ngono adewe gak mesra apa bisa wong anake lho kaya tariki satu Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Oh iya. Ayo papa anake nanti kendangi. Ya, Anake kendangi. tadi kendangi. Ya. Oh duduk ya Pak ya. Esok awan. Ya. Iya. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. Ya. Ya nak. Kayak apa? Yen liwat, yuk.